Tayub, tayub. Monggo Pak De joget. Mas monggo joget. Monggo. Ahe. Esuk awan
duwe gubuk asmara kita goyang. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan warna abang DNI tangga isi legan yo DNI yo Mas Gatot goyang mriki to Pak Rahmat rada nyecak mriki ja rada mriki ben mlebu TV aku pekai nyimpen wati wiwit biyen ora bakal saged nyanyi aku pekai kebak cerita wayah bengi nganti kakatrino ganti ngene Mas ganti ngene na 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 kendang ono yuk na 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 aku mah catetan sajroning ati tekan luntur saya merati Pak mriki to ya aku kowe dadi karwa merga melu campur sari laras budaya penyanyine DNI bersama Zidan video syutingnya Indonesia Pak Wiono gue tonggo saya kali joget Pak Wiono sing kagungan hajat kersanipun masuk TV nggih kula ngaturan minara liwat aku kelingan gubuk kain biyen tak goleren wis joget ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih DNI aku pekai nyimpen wati wiwit biyen ora bakal ku pekai kebak cerita wayah bengi nganti kakatrino Kak kompak non tuh 2 3 nan tuh 2 3 neno Mas Gatot kula nyuwun dipun tutup panjenengan monggo apal monggo catetan ayo to Dik catetan sajroning ati